supaya nemtokake titik temu nger. Satemah padang tetrawangan penggalih paduka anak Angger Duryudana. Ora usah susah, urip sepisan niku digawe sing seneng kemawon, digawe sing happy kemawon. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa, tur ora gampang kena penyakit. Rak ngono ta Dijuni? Iya, Kakang. Ban Begawan Manik Maninten Sri Condro Kawuri utawi telung wulan kepungkur Kula Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipun timbali kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Sang Begawan Mahatma Bisma. Kula mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ngertos dateng pertapan Talkanda kala wau sampun wonten para Pandhawa jangkep gangsal. Ingkang ngrantos pun Duryudana. Lho. Lah banjur gandeng Duryudana kepengker ijen tanpa ruwang, ibarate kalah swanten kalah swara kalian para Pandhawa. Saklugunipun negara Ngastina rumuhun ingkang andarbeni menika para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandhu Dewanata ingkang sampun nyuwarga. Supados adil Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh yen to negari Gajahhoya badhe dipun sigar semangka. Separo kanggo Duryudana, separo wilayah kangge para Pandhawa. Teng mriku kula cep klakep boten saged nyuwanten. Kula boten saged micara babar pisan Bapa Panembahan. Wakasanipun Duryudana namung mantuk namung nderek kersanipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing Talkanda. Tegese duk nalika semono Duryudana nyetujoni yen bakal mbalekke negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa kuwi kulup. Lakar kados mekaten. Kepara Duryudana sampun tapak asta utawi tandha tangan minangka surat kekancingan bilih kula badhe mangsulaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa menika Rama Panembahan. Lah dalah. Kagiat risang kabeh rangu rinanggul kinempet kampit duh sangret naning bawana
Duryudana ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi sing mengku surasa kudu dikukui kudu ditotoi pati sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu nganggo tatoing nyawa utahing ludira yen to jeneng sira kulup Duryudana bakal balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa tegese iki mengko bakal asor kawibawanmu Iba padha senenge negara kiwa tengen sing gething keburu sengit kelawan negara Ngastina iki kulup yen to separone negara Ngastina bakal mbok balekke kelawan para Pandhawa oh Duryudana yen miturut gagasanipun Bapa Begawan Manik Maninten negara Ngastina iki aja ta mung separo seprapat ora bakal dibalekke kelawan para Pandhawa nanging Bapa nanging kula sampun janji kalian para Pandhawa ingkang dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Resi Mahatma Bisma kula wis kadung janji Duryudana wis kadung sumpah janji kuwi ora perlu ditepati nggih lho menapa kula mboten kuwalat kalih janji kula menapa kula mboten badhe kuwalat kalih sumpah kula Bapa mandya sumpah blantik sak pasar ke mati kabeh ngono mula saka kuwi saiki iki wis jamane janji iki ora perlu ditepati malah yen perlu kanggo njaga kawibawanmu lan kawibawan praja Ngastina kene negara Ngastina kudu ditotoi pati aku kang saguh dadi bebantene negara Ngastina Duryudana lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan kata samyana harga wonten dwirada mekta pedhot ing wantilan kuda tilar pandengan Duryudana Jaka Pitana Gendari Suta aja wasu melang rasamu ya ngger bocah jentara yen ana berontake para Pandhawa pun Bapa Manik Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak angger Jaka Pitana punika saestu panemban
lahir kandas trusing batin kulub. Ala tanpa rupa panjenengan ingsun iki ya wujuding Brahmana utawa pandita. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan saka negara Ngamarta, utusane para Pandhawa, dutane wong-wong Pandhawa tumeka ana negara Ngastina iki, aku dhewe kang bakal ngadepi, kowe ora usah melu cawe-cawe Kurupati. Pandhita Akarya Wangsit pindha kumbang ajab ing tawang arsa medhar kawrusa nyata susuk nanging ngendi nggone pasang Kalimantabik tinebihna saking siku dadaning Abathara. Sinuwun kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Swatama kula wonten dawuh ana parigawe apa munggah tinggil tanpa tinimbalan ngaturi ketiwasan sinuwun wonten Pasiban Jawi geger njaba geger nok-nokno nggih apa ana gajah pedhot saka wantilan macan mijil saka kerangkeng kuda kang ngerap pandengan gedhe-gedhene parang mungka kang anempuh gati mboten geger wonten ing Jawi amargi wonten praptanipun nggih punika anak Janaka nggih pun Bambang Wisanggeni ingkang sarimbit kalian satriya Randu Gumbala pun Raden Antasena. Wisanggeni lan Antasena nggih sinuwun yen ngono wene ana marga supaya madhep marang panjenengan ingsun ngestakaken dawuh amit padhal pasilan sinuwun.
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sange jaman kaya getari Saraswati sanggate mendayangi mekaring sang budaya halaman katulung mawe bangkit jroning kalbu rarit maneh sesi nore yekinanto nang langi aras are-are ire agara-gara panjang maneh saras palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamomor ngun manah rahayu hayu ana tanah kolong gumolong manadukara pasang kalimantabik pisowananku sinabeto ing iladuni dumawaing tawang tuwang tekane wisanggeni ana praja Ngastina bubar sawal paribasane nyelo-nyelo nah iki bubar sawal paribasane nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana wisanggeni yo padha becik sak tekamu ana praja Ngastina kene ya lakuku ora nyandung sambikala sawijapa sadurunge aku ngaturake bekti marang Pak Puh Duryudana ya wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestuku wae tanpa nono wisanggeni ya wis ndak tampa gawe bombonging rasaku Pakde lah dene wigatine wisanggeni sowan ana kene ya kuwi ingkang angka sepisan nyambung tali silaturahmi talining paseduluran jalaran apa? Jalaran Rasuling Gusti kang pungkasan wis nate paring dawuh
sapa sing seneng nyambung tali paseduluran bakal dijembarke rezekine, bakal didawake umure. Ya mung kang kanthi dasar lan wewaton kang kaya mangkono iku wis anggeni nyambung talining paseduluran karo para pepunden ing negara Ngastina. Wis anggeni yo. Lah, sing angka loro, Pakde. Sing angka loro aku ngaturake salam saka para pepundenku Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambahe pakdeku para Kurawa kabeh. Iya wis anggeni. Wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa. Ya, bakal tak endahke salame Pakde. Lah, dungkap angka 3. Aku arep takon marang Pakde Duryudana mara gage Wangsulana. Takon babakan apa wis anggeni? Sipating Nalendra, wataking ratu. Ana tetembungan ber budi bawa laksana. Rak ngono to, Pakde? Ya, pancen kaya mangkono. Lah, yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan ber budi bawa laksana, jal saiki wis anggeni tak takon, ber budi bawa laksana ki tegese apa? Maknane kepriye? Jal Wangsulana. Wis anggeni lire berbudi mono angge ganjar ngawula wisuda dene lire wibawa utawa bawa laksana kuwi anetepi pangandika ngono iya tegese anetepi pangandika ki piye yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora ratu yen wis janji kudu ditepati lah iki ya iki sing ndak nggo gondelan anggone wis anggeni karo Kakang Turandu Gumbala tumeka ana Ngastina kene. Pakde. Piye? Aku dikandhani dening pepundenku Pandhawa yen to 3 wulan kepungkur Pandhawa Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkandha. Ana ngarsane Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak bener ta kuwi? Iya, pancen bener wis anggeni. Lah, aning kono sampeyan napak astani nandha tangani. Tur ya disetempeli. Lah iki. Kuwi ora kurang kuat piye? Wis ditandatangani jek disetempeli. Lah iki. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Lah dienteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar. 2 wulan ora ana kabar nganti 3 wulan ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasane wis anggeni lan para kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake perjanjen nalika semono. Kira-kira apa pancen bener berbudi bawa laksana apa to yen ora? Yen to pancen berbudi bawa laksana sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibaleke menyang pepunden para Pandhawa. Kamangka wis anggeni wis duweni niat wis anggeni wis duweni tekad. Yen to iki engko ana gleware tembung ming seting janji kang wis kawuri kepeksa aku ngelingake nganggo carane wis anggeni dhewe. Nyuwun sewu. Upamane iki engko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina sing tetep kok kukuwi.
ning kosok wangsule upama negara Ngastina tetep kok kukuwi sampeyan Pakde Duryudana ora nepati janjine kang wis kawuri, kang wis kaweca. Nalika semana jaganga sing jero beteng ana sing kandel negara Ngastina. Aku wis siap ngajak jotosan, aku ya wani ngajak model alus, model kasar, wisanggeni wis sawega. Iki mengko yen sida geger wong sing lungguh ning mburiku ki sing jejeki tak aku wae. Sapa to? Apa ora ngerti? Ya biang keroke wong Ngastina ki wong ning mburiku iki. Wis sik sabar sik Kakang Antasena. Piye Pakde? Kok kukuwi apa ora? Kok baleke separone negara Ngastina apa ora? Cumangkah anggro sesumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk umop kang joloni di ngosek iki sapa iki kok lagi sipisan wisanggeni ngawuni-ngani wisanggeni kawruhana. Aku pendhita saka pertapan ngatas angin. Peparapku begawan manik maninten. Manik maninten kepara nyata. Kosek ha kok mingset sing dadi lungguhmu rada maju terus mripatmu menteleng nyawang aku. Gene ya ye. Wisanggeni. Piye? Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Yen to dina sak mengko babakan negara Ngastina, babakan kamukten praja Ngastina iki wis dipasrahke marang begawan manik maninten. Mara gage rungokno ucaping begawan manik maninten. Pandhawa banget leh nyepelekke karo para Kurawa. Utamane marang anak angger Duryudana. Lho, kok kowe kandha sing kaya ngono nganggo dasar apa? Wisanggeni mangerti ya. Sing wenang rembug babakan negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa karo Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan negara Ngastina iki. Kelebu kowe Wisanggeni. Mula dina sak mengko. Kowe Wisanggeni kowe bali ya. Kowe lunga saka praja Gajahhoya iki. Nek kowe nekat, kowe bakale adep-adepan karo begawan manik maninten. Kosik to kosik. Kowe iki rak pendhita to? Iya. Aku pendhita. Jare pendhita kuwi papane dipundi lan ditata. Dipundi engreh pangandikane, ditata ing solah bawane. Tegese pandhita iki kena didadekke conto, ucape kudu kena digugu. Pancen kaya mangkono. Sing menang rembug negara Ngastina mau sapa? Ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa. Ya. Yen to pancene lambemu ngucap sing kaya mengkono. Sing menang rembug negara Ngastina ki mung para Pandhawa lan Kurawa,
Wong liya braya, wong jaban rangkah ora kena melu-melu, ora kena melu cawe-cawe. Bahas negara Ngastina iki. Kowe terus nyalahke aku mbok kon lunga. Pancen kaya mangkono. Sing menang ngrembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan Kurawa. Aku iki anake Pandhawa, ngono. Aku iki anake Raden Janaka, tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan praja Ngastina iki. Mergo aku keturunane para Pandhawa. Jal saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembug babakan Ngastina ki mung Pandhawa lan Kurawa, kenang apa? Kenang apa kowe kok melu-melu, Jajal aku tak takon, raimu ki sapa, Kowe ki bloke Kurawa ya dudu, bloke Pandhawa ya dudu. Raimu sapa, Wis, pendhita ceklakep kalah omongan. Cara aku isin ngono kuwi. Cara aku wis ora usah dadi pendhita luwung ngondol ning kandhangane malah gendak. Sabar Kakang. Ana tetembungan innallaha ma'asabirin. Aku wis ngigit-igit. Mau ning ngarep sing ngandani sabar iki kowe kok malah sing tekan kene sing ora sabar kowe lho. Terus karepmu saiki piye Panemban? Aku wenang ngrembug negara iki. Mergo aku dipasrahi karo anak angger Prabu Duryudana kinen makili negara Ngastina kene. Nek ngono padha pangkate, padha derajate. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo. Karepmu piye Panemban? Yen kowe ngejak geger, kowe tegese iki mau maknane ngejak geger karo Begawan Manik-Maningten saka Pertapan Ngatas Angin. Lho, geger ya geger. Entek wedine kariwanine. Yen ngejak geger dudu kene panggone. Ayo metu njaba. Nyapa dadak ditokne njaba tokne jero e po enak. Nyapa lho dadak diceprat-cepretke. Eman-eman lek bayar ngono. Ayo karepku iki ning praja alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Sapa sing dadi pakan gagak batange? Nyoh dodo, ndi dodo? Ayo. Yen pancen mus lanang padha lanang. Sapa sing kelakon mujur ngalor mati dening Wisanggeni. Alah kesuwen ngene lho, tak contoni kowe. Senggune ora melu-melu kok malah meksa digajul. Aduh jan biangane tanjir. Sabar Senggune, sabarno rasamu lho dhisik nggih, kula pun sabar. Duryudana kados pundi Rama Panemban? Aja kuwatir kelawan kekuwataning anak-anak Pandhawa. Aja to mung anake sak Pandhawane pisan yen perlu. Begawan Manik-Maningten ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendha saka bebaya Jaka Pitana. Menapa saged digondheli tembung paduka, nyawaku tak totohke kanggo kowe, Nggir. Menawi kasembadan paduka Rama Panemban ngunduraken para putra Pandhawa. Rama Panemban nyuwun bebana menapa? Ora wujuding Raja Brana Picis
Nanging pun bapa kepengin ngraketake paseduluran ing antaraning Ngastina kelawan ngatas angin. Mbok menawa ana mulunging rasamu atmajamu ya kuwi Dewi Lesmanawati kareben Jinatu Krama kelawan putraku Ratu Warga Bentar kang jejuluk Prabu Dewa Pawaka Duryudana. Menawi namung punika ingkang dados pamutah Paduka Rama Panembahan kula sanget condong kang sarta rumajang ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilip tumrap Duryudana kedah saged siningkiraken aja wasumelang Duryudana bebarengan kelawan lintang ngalihan putra-putra Pandhawa bakal tak undurake ndak tamani pengabaran ora lumpuh aja jeluk pegawan manik maninten Duryudana. Tengalian ku benar kekencan tumak ratap mula terangkan ing langit tengalian ku benar kekencan Dewa Pawaka hip hop hip hop hi ha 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 hey hey Ridho mawur mangawawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur panjriting turung gwesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sahabit Rama Panembahan ngantos cumengklungen anggen kula nengga pawarta saking Paduka Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Nggih kulup Dewa Pawaka anggon munduweni gegayuhan kepengin dadi mantune Prabu Duryudana arabi kelawan Dewi Lesmanawati ana bebanane ya kuwi kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa ora mung anak-anake yen bisa sak Pandhawane kudu ditumpes ngaten Rama Panembahan iya
anak Pandhawa kang dipandhegani kelawan Wisanggeni lan Antasena. Dina sakmengko wis tumeka aning Praja Ngastina. Paribasane iwak kecemplung wuwu, tangeh bisane mlayu. Mula Dewa Pawaka, muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Siagakna prajuritmu saka negara Argabentar. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Goleki Wisanggeni lan kanca rewange. Yen wis ketemu aja kesuwen enggal rangket tangane. Kerincung sikile babaten gulune. Inggih ngestaken dawuh Rama Panembahan budal dina iki Dewa Pawaka. Jenjing bidal gumuruh saking paseban Jawi ingkang Palakaswa Prabu Sananira lir Surya Wedalira Arsa madangi jagat prajurit budal wadya bala sigra budal Maju. Seraan batarupa harapan dia bermurah Umjang suara pendenya punya mangungkan Tetet serompet punya sahuran Ternyata budak
srempek